wilaheng. Oh, wilaheng awi gena mastu Rama Sidhem. Awi gena mastu Rama Sidhem silat mringgang jagat karana sirang tandha kawisesaning bisana. Sono sinawung nanging kula pesta mangsula stantun lampahing Buddha cinandur tutur. Katulata tulat-tulat pringabdi parabdya. Wini suda trengkang dina padama pinarti tameng lalata mangya tekap wasananing gupita. Tangonding pralambang matumpa-tumpa. Marma panggeng panggubung. Sang Murweng Kanta Setep Jaruk dumadining wayang Purwa. Purwakaning kandha winarik runtuting basa duweng menawa surasa wili naras. Saya karaos pulajari angrasa wani murhing diri. Rasa mangsa rumangsati. Lir jalma anggilu kaca. Jarweh wis sinakuk carita lebet wis kagelar jroning pageliran yaiku sejati namriksani pagelaran inggih Purwa. Surya Candra ndarum miwang Kartika wis kinurba putrating kawasa sahari ratri. Pangiduri bawana perwateking duk sina gilur gumanti. Temadati wetanganing dina sasi warsi windu kang sarpa abad. Tetuk lantang kartu mangkarta isine rambun toya Jawa pati ngrembya dadi padhanging kutu-kutu walang atuga burun wono yang burun ya dadi grana tanpa picalan. Padang tarawangan senari sang hyang werna ingkang sumur bawani jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungging kalingan kerabang perkangka. Lamun kaegsayan dilat-dilato bumi. Saya tangu sumur sang arko kapos langganan kudu gampang ismu cenara. Kapal bawan sinari sang Bang Basanta. Tanem tukaton ijo royo-royo. Amangku gunung ingkang biru moyo-moyo. Pucuk gunung kinemelan kendanu kasih ing para bancana. Lenggan lenggun kanthi kaya gunung Pakuta mega. Kang petawis dangu soleng kawula tasih. Dene warsa angupaya buka karep Tegal Sawai. Anglo sira tatana pedhoti sinambi sendunan sesindenan mikul karo lumun anggiring raja kayane sawanana pirembagan Samara Wangi. Sanggang Arkasa tawu sainggil terus katon melos sinari jagat durung nggegeplat papat lor kidul wetan yang kulon. Sinareng jagat kang sami rebuyata rebutejo rebul kekuwung. Prandidatan wonten ingkang amadani kekuwung praja negari ing Astina. Ya negari Gajahaya ing Liman menawi ing Guru Janggala. Apane yang pambukaning kandha saratring mangke krana negari Astina dumadi saking pulo-pulo Banjaran. Sinasat pantaya benawi nampi ombak samudra pinang langkut kang tanpa pakut pegating paninggal kapanto uruting Cakrawala. Wane-wane jagreng pemisih samane grebing jurang corong kenepung gosirung. Kinarya sesuwing peksinamit yang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana Jembar kebekaning pasir Gemlari garis pinggir. Tanem tuwang rembuyung royo-royo karang gedri. Para wiro-wiron kelapa buwisipur pasiten mawur saben katunamdur tangkar tumangkar. Kamuryan dadi gunung-gunung bebanjengan dan rangsang langgut lenggak lenggok lampai toya mijil saking sendang bening dirtande iline kang pira-pira playune kang tinampi wadhuk binendung-bendung kinarya anggilene sawah yang pategalaning ora kesma mokal pangoleng tekani bebasan datanana bumi sajeng kagem selo. Sedaya tinamduran kang murakabi pandhe Bathara Isra nggelar pasapindan Yaya Rukmi Sari kang pirangga pertiwi. Pategalan gopo lijeng kang ngrembuyu godhongane ambiyek wae nganti kaya manglung wiwitane. Para kewendhem, para kesimpar, para kumandung sadaya lan kuciwa cinawi tukulan kemawon sarasaning diri. Inganing raja kaya dewen sansayang rembaka lamun sing anggelaring pangunan. Lamun wanci sarap saya sambil mulih marang kandangi dewi-dewi. Datanana carane kandhang aku nancing palang lebet tebih saking tindak Durjana Juti. Samya sayek seka kadya karo loro nusa bangsa tuwin negari ing Gajahaya. Wana gungin banging gunung kanggo ngrungsa lestari tumurun ora tumerah.
Sabda dadi guru-guru kang langgung lamun dadi naliti sampun samya sampet ing sesanggepan saben tebi satu tindak sansaya wadana bali masinamatan daya dinayan. Oh kenging binasake negari ing Astina Kusuma lagi mancik marang jaman kencana. Panjang kunjung pasir pamukir Jinawi Gemah Ari Pakarta Tata Turta Raharja dasana guru kang dhabari padang jagate Bulu Kuseta tatu kincarane turta kasusuring manca merjala sinten wau ingkang asta pusarang adil bangsa negari ing Astina menangira den ucapna dasa namaning Sang Tata Dasa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Tata Prabu Duryudana ya Sang Tata Prabu Suyudana ya Sang Tata Prabu Jaka Pitana ya jejuluk Prabu Jayapitana ya Sang Kurawendra ya Sang Dastarastratmaja ya Sang Dastaratasiwi ya Sang Gendari Suta ya Sang Tripamangsa ya jejuluk Prabu Gandharya. Nalika semono ing Astina sampun katon mijil wonten madaring sangka aning madaring Datulaya Praja sineba sangganing para kawula tasih nayaka Yang Punggawa tegambar blabar yaya samudra tanpa tebi lasinta ingkang kepareng caket dening mangarsa ingkang lenggaman sapemengeraning Sang Nata nenggih pepatih mangka dalem negari Astina pitaleming plasa jenar nenggih Sang Repyana Pati Hari Senggundi ya Harya Suman ya Raden Trigantalpati sidhem jroning pasowakan ya pasowanan pasasat Gunda Babararum dadi pratandha rawuh nuju negari Astina pandhiting saka lima sang tampa Begawan Durna ingkang amangkaraken mlinggaipun Senopati tetwangganing praja negari Gajahya nenggih Sang Narpati Karna Basusila ing Ngawangga ya Sang Suryatmaja ya Surya Putra tan kandhun Pangeran Pati negari Astina ingkang katon sowan nenggih Sang Raden Arya Kartamarma satring tirta tinalang Pertidhem tatana robane walang alisik tatanana janung kang wani anyabawa muhung sabdanira Sang Nata Prabu Duryudana ingkang tansah ditenggo dinarantu dening sanggaring para kawula tasih tuwin sanggaring para sepuh pramila sangya para kawula samya gandeng pasisiran jejel riyel arepet pepet pipit prasasa tetepan nenggul tatan posela labet sekathing para sepuh ing jayam ludak gendera rontek umbul-umbul keterangan danu yayang penting bangsa labu payung megar mendi jamur barat ing bangsa rendeng tombang ngrako jati ngaraning bangsa katiga prandening tinggal tidhem jinem madaning pasewakan negari ing Astina nadan kondo antatenko basamra tatar mampakat yarsa mung swarang pandhawa pangling waranggana dadi pratandha beliau Sang Prabu Duryudana arsa medhar sabda pangandika ingkang dereng kapedharing lisan
mandan mon saratinon nang surem saratepan padang kasiran macan warna mangga kono Bermorore mangus wong ngambrengangan ngabdi karonaning aswase ya nek mangko amalatku mireng sang kono esnat aja surtenan neng mase wakan busana maneka warna
seta Puspitangudyono yang mancra sarwarokma arangkeng manik nara narawa Obro prabanya kang suk mirat kenyaring deca leliwaran lerki lasi sireng dadet ong wimbo kekandha mrek ingin katyupeng maharuta manda saparan mangambar kungas Dewang Sukmana mangabdi linuwih ana sasmintaning jagat wasisaning Bathara nun mangke Paman Pati Arya Sanggundi Paman Pati Arya Sumban ayo dadake kaget pakenira si Paman Pati Arya Sanggundi dene sira ingsun bijana ngarsaning pandira Paman Pati Arya Sumban kawula ana ninggih dewaji sesemban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada Prating Delahan Gusti kula Sang Napanggir anak Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana nggih kula nyadhong dawuh nadan ingkang bapa ing kepatihan sowan ngabiyantara katimbalan wonten ngarsa paduka kawuningana ing Jawi sanget watos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan pindhong ibaratipun ron salomba pinanjering alun-alun kumitir kang acaruk mas nanging mugi dados ing awuningan nggih sareng kula caket wonten ngarsa paduka anggir Prabu Jaka Pitana manahipun ingkang bapa ing kepatihan tebih saking raos kemarasan diwaji pengayoman kula wonten ing Madyapada anak Prabu Suyudana kepareng ingkang paman ing kepatihan nyadhong dawuh nggih kawula ana ninggih
Paman Padari Sembudi ndadosaken jebeg raos manah cingandika Paman Padari Sembudi kaskecah manggiring sun tinimbalan jalaran cingandika ingkang dados batal wakilingsun Marata ndak suwun pranata tata ingkang kaparajan negari Ngastina aturna marang ngarsaning sun samendang aja nganti kengkarepin Paman Patih Arya Sembudi. Kawula ana ninggi menawi paduka ndanggu bab tata rakiting kaparajan tartentu sadotan badhe anguci wan ninggir. Para kawula samya sayek saeka kapti kari luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Gajah Hoya mandhapipun dumateng Sang Hyang Prabu perjurit tuwin Marasata Kurawa ingkang boten kendhat anggenya tansah gegladhen olah kridaning kaperang pramila sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka tartentu boten badhe anggepok kanca paduka Gusti kula Sang Nata ingkang pamaning kepatian remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih dewaji sesembahan kula kawula ana ninggi Paman Patih Arya Sembudi gawe bumbung araos sing manaisun teka jangkep kang dadi aturira Paman Patih Arya Sembudi ora liwat pakaran ingkang utama tindak nur selawase urip Paman Patih. Inggih namung keparenga dering lan sasampunipun ingkang bapa ing kepatian ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjung nggih Paman Patih Arya Sembudi kula tampi dawah sami-sami sinaosa cingandika mriku pinesep kula nanging jalaran ingkang dados nalindra tempuraja negari Ngastina mriku ingkang putra cingandika jejeripun patih pramila sembahipun manat Paman Patih Arya Sembudi kula tampi kendelo sami-sami boten langkung kaskecana lenggah cingandika Paman Patih Arya Sembudi wonten tempuraja negari Gajah Hoya. Kawula ana ninggi sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang paman ing kepatihan nggih anak Prabu kawula ana mewah bapa Durna bapa penembaning saka lima kula nuwun mangke sasampunipun kula pijirawipun minggal wonten ing datule praja negari Ngastina bapa penemban Durna ingkang rayi utawi ingkang putra pun Jaka Pitana ngaturaken pambagya raharja mukya kunjuk wonten ngarsa paduka bapa penemban Durna saka lima bapa penemban Kumbayana. Lole astaka sumala sila bertapa sumaranti hawela gamana kula goprik gantil buntuting selikur kawula ana nggih anak Prabu kepareng paduka anak Prabu Jaka Pitanami dumateng pisanipun ingkang bapa ing saka lima inggih ingkang bapa pun Kumbayana nggih damel kaget raos manahipun ingkang bapa ing saka lima teka dinten sakmenika paduka anak Prabu Jaka Pitana nimbali suwanipun ingkang bapa mongko beneng larat ingkang sampun dinten sakmenika sanes dinten ing pasewaken teka paduka anak Prabu Jaka Pitana nglempaken sangjaning para seba nayaka nyang Punggawa datan kantun ingkang bapa ing saka lima ugi katut wonten madaning jejiban pasewaken dinten sakmenika nggih bapa Durna iki oh mboten langkung kambyaka raja sampun ingkang bapa tampi nggih slamet wilujeng pisuwanipun ingkang bapa ing saka lima tan manggalangan setunggal punapa tinebena saking Rubeda Durga Mendhak Kala Sirna mboten langkung kepareng ingkang bapa ngaturaken salam taklim kula mugi katur wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana bapa Durna kula tampi damel bumbung raos sing manahipun ingkang putra pun Jaka Pitana boten langkung kaprayogan lenggah paduka bapa penemban Durna saka lima kula naknan sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang bapa ing saka lima dinten sakmangke wonten praja negari Ngastina nggih anak Prabu Jaka Pitana miwak Kakang Adipati Karna ing Ngawangga Kakang Prabu Surya Putra Kakang Prabu Suryatmaja sarawuh paduka rawuh wonten praja negari Ngastina ingkang rayipun Jaka Pitana ngaturaken pudya pangasta mugya kunjuka Kakang Prabu Karna ya jagat pangestu Krawayapura jagat Patindra Jala Dewaku nun mangke yayi sakalangkung paduka nimbali pisuwanipun ingkang Raka ing Ngawangga inggih ingkang Raka pun nerpati karna Basusena sakalangkung damel bombong manahipun ingkang Raka ing Ngawangga karna paduka yayi Prabu Jaka Pitana ingkang ngaturaken pudya pangesta wonten ngarsanipun ingkang Raka ing Ngawangga yayi mboten langkung kula ngaturaken asung pasegan manakraminipun ingkang Raka ing Ngawangga pun Suryatmaja kula aturi nampi yayi
I Kakang Prabu Karna kula niki sampun kula tampi karya cancang pujang bani dumawing bijang rum kating perdaya dadosaken cahya nercahya daging rakayuanen boten langkung kaprayogan lenggah patuku Kakang Prabu Karna basusring ngawonggo kawula ana nggih sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang raka ing ngawonggo Yayi Prabu Jaka Pitana apa dene Dimas Kartomarmo kadangipun Kakang ing Tirta Tinalang padha kanthi raja sapraptane Dimas Kartomarmo ana ing Prajanegara Ngastina Dimas Kartomarmo wah nun niki diwaji semban kula pengayoman kula wonten ing Padupada Prapting Delahan kepareng paduka Gusti kula Sang Nata Kanjeng Koko Prabu Duryudana amiji dumateng wiswanipun ingkang raying Tirta Tinalang pun Kartomarmo Koko Prabu saestu tebih saking Rubida sowanipun ingkang arahipun Kartomarmo wilujeng anggen kula ngadhep wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Jaka Pitana nanging dereng sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu diwaji semban kula Sang Nata Sinuwun Prabu Duryudana ing Ngastina sinuwun yo Dimas Kartomarmo tak tampa gawe lega-legawanipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Wetampanono Dimas Kartomarmo bauna niki pareng pangestu paduka badhe kula cancang puceng wening dumawing wijang rum keting werdaya sinuwun sartane padha tatanan barisaning Purwadi Bala ingkang padha gantung sibu aja nganti ingkang padha saur manuk jenenge senedya mbabarake wigatining pasewakan bauna niki menawa ingkang sampun dados dawuh paduka tartentu kula badhe mangestu padha dawuh paduka sinuwun bauna niki Bawa Durna kula wonten dawuh Kakang Prabu kula wonten pangandika dawuh paduka Yayi paman Patihari sing pundi inggih kawula wonten dawuh nggih mesti mawon tampal kejot naraos sing manahipun sagya para pinisepuh jenyatanipun dinten menika sanes dinten ing pasewakan negari Ngastina teka kula ngawontenaken pasewakan wonten praja negari Ngastina Bawa Durna sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra pun Jaka Pitana kula tandhawadana oh nyuwun pangapunten lho nggih kula piyambak saestu ugi kaget kejot narasik manahipun ingkang Bapak ing Sokalima criyatanipun menawi kula tonton jadwalipun ingkang paman ing Sokalima menika dinten menika sanes dinten ing pasewakan negari Ngastina ning sak menika pasewakan negari Ndarawati nggih ning gandeng panyuwunan saking penjalipun Mbah Mudin kula namung kantun nderek kemawon ka anak Prabu mekaten iya malah kula nyadong dawuh timbalan paduka sareng kula ngadhep wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana keparenga lilana sekolan penggalih paduka anak Prabu Jaka Pitana ingkang bapa nedya nganglungaken janggane lingaken karna Mastuti Sabdatama dawuh paduka Angger Prabu Jaka Pitana nggir anak Angger Duryudana ih semanten ugi ingkang raka ing ngawongga Yayi mboten tebih saking pangandikanipun Bapa Durna kula namung badhe nyadong dawuh timbalan paduka ingkang raka badhe anungsung werta wonten praja negari Ngastina wonten wigatos menapa tuwin wonten pangandikan punapa saking paduka Yayi Prabu Jaka Pitana jenyatanipun menawi estu dinten sakmenika dinten ing pasewakan negari Ngastina tartentu paduka anak Prabu Jaka Pitana badhe paring cecala langkung rumiyin dumateng sangjaning para pinisepuh ingkang sami sowan sebo wonten ngersanipun anak Prabu Jaka Pitana inggih nggih malah ingkang paman ing kepatihan kula nyadeng dawuh awit nuwun sewu gandeng sanes dinten ing pasewakan niki wau rak ming dadakan paman Daryo nggih ngantos kula le nyamaptake unjukan nyamaptake jatah rokok niki wau ngantos grobyakan lho nggih ninggal alhamdulillahipun pikantuk surya 3 slop niki paman Daryo iki nggih pramila kula aturi paring dawuh Sabdatama paduka anak Prabu Jaka Pitana menika badhe paring dawuh napa ingkang pamaning kepatihan badhe samapta ing gati saweging diri mastuti dawuhipun paduka anak Prabu Jaka Pitana kawulanaknan Bawa Durna kula wonten dawuh nyuwun pangapunten masih mawon Bawa Durna menika jalaran
piyai ingkang sampun wasis waskita ing esti sampun tumus babakan kebatinan tartentu ki sampun priksa dumateng getaring manahipun ingkang putra pun Duryudana ing Ngastina awit sampun katingal saking cawusipun guayanipun ingkang putra. Nuwun sewu lho nggih, nuwun sewu. Ngibaratipun sernyatanipun ingkang bapa menika ngibaratipun wonten tetembungan timun wungkuk jaga imba. Kula menika wonten mriki kula namung kula temandang menawi kula dipun butuhaken. Kula mlaku menawi kula dipun dhawuhi. Menika pramila senajan ingkang bapa menika mangertosi dhumateng perkawis menapa ingkang dipun gembol wonten samadaning manah paduka Prabu Jaka Pitana menawi kula mboten dipun dangu menawi kula mboten dipun sunguni priksa oh kula mboten mantun lho nggih kula mboten mantun jernyatanipun kula ajrih lan walatipun anak Prabu Jaka Pitana Bapak Dura iki pramila samangkang kula sampun dangu dhumateng paduka Bapak Durna kepareng kula aturi midhangetaken aturipun Kang Putra. Iya. Sejatosipun kula mriku namung bingung menggalih babagan kawontenanipun Sang Para Kawula negari Ngastina. Ingkang sampun wonten Sabta Candra rikalanggan sak menika kaya dene negari keketapan pagebluk. Jalaran kathah sangyaning para kawula ingkang esuk lara sore ketewasan sonten saged tinjang kapraloya. Dene kathah Sangya para kawula ingkang sami ngeluh, sami sambat sebut ngawara. Prasasat kayata dene wis gagal, cabar, wigar. Anggenipun ingkang putra pun Jaka Pitana dados Nalindra wonten praja negari Ngastina. Kaya-kaya yen to sinengguh dening Nalindra utawa wong liyandrayan sanjabaning rangka negara Ngastina. Duryudana kae ratu kang pinethara nanging teka ora isa mrenata kanane ora isa nata kanane para kawulane nganti kanane padha melet-melet kaya mangkono Duryudana mung meneng bae Bapak Durna saestu kula mriku bingung sejatosipun jalaran lan sababipun menapa wontene negari Ngastina ketaman pagebluk kamangka kula ki sampun wangsul marambah makaping-kaping pados syarat srana kinari waluyaning praja negari Ngastina cabaraning damel gagar wigar tatarantung harya. Nuwun sewu. Menapa paduka Prabu Jaka Pitana sampun nyobi sampun jajal ngrawakun Sangya Para Pinisepuh pandhita ingkang wasis waskita ing Ngesti. Kinarya nambah renganing praja wonten praja negari Ngastina gagal. Nuwun sewu menapa sampun dipun ruqyah kawula wonten praja negari Ngastina menika. Kakang Durna, pripun Depate? Sampeyan iki kok ya aneh-aneh. Wis cetha kawula Ngastina kuwi senengane royal kok diruqyah. Apa ora malah mung didoni sik ngruqyah. Lah nggih jeneng usaha srana menika rak nggih kedahipun mekaten. Bapak Durna. Kula wonten dawuh. Dereng tutuk anggen kula matur. Nggih. Nanging senajan temekaten kawontenanipun para kawula sampun wonten sekedhik sumeplong raosing manahipun ingkang putra pun Jaka Pitana jalaran rikala minggah ingkang putra minggah maring sanggar pamujan wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngastina sinambi manekung puja-puji wonten ngarsaning Gusti kang murbeng dumadi wonten sasmita saking para Jawata ingkang sampun kula tampi Wangsiting Dewa samya ngendikaken bilih negari Ngastina saged waluya nirmala temajati menawi dipun tenggani inggih menika sepisan Panakawan ing Karang Kadempel inggih abdi kinasipun para kadang kula Pandhawa inggih menika pun Kakang Semar Badranaya lajeng ingkang angka kalih negari Ngastina saged waluya nirmala temajati saged uwal saking bebendu menawi dinenggan boten ketang tigang kedheping paninggal pusaka negari Mandura pusakanipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa inggih menika kang winastan pun Kyai Nenggala pramila bab perkawis mriku kula pasrahaken dhumateng paduka Bapak Durna samangke kados pundi anggenipun badhe ngupati syarat sira ingkang sampun dipun wangsitaken dening para Jawata lumantar pasumenanipun ingkang putra pun Jaka Pitana bebeban anjreng kang puspita
kajilireng samirana mrih sekar gadung ngas kandhana maweh raras aretaning triya Nun mangke anak Prabu kaget. Sotaning manahipun ingkang bapa ing saka lima sareng kula midhanget pangandikan paduka Prabu Jakapitana ingkang kados mekaten. Oh, wondene katingal kok nggih ketingal. Saking ngendikanipun paduka Prabu Jakapitana menika ketok. Bilih paduka Angger Prabu Ngastina menika nalindra ingkang estu tanggeng tenggani dening panakawanipun para Pandhawa. Inggih menika panakawaning Karang Kademel inggih menika Kakang Semar Badranaya. Oh, kula kok mboten sarujuk, kula kok kirang srek manah kula. Kirang sarujuk tuwin mboten srek manahipun Bawana Mandura Kadiparan. Nuwun sewu lho, nggih, nuwun sewu. Kurawa menika sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak ngawontenaken pasewaken ingkang dipun rembug menika namung babagan patinipun para Pandhawa. Pendak-pendak negari Ngastina wonten pendhita anyar ingkang suwita dhateng ngersa paduka anak Prabu Jakapitana. Mbah menika begawan Wisnungkara. Mbah menika begawan Dewa Buddha, mbah menika begawan Dewantaka, mbah Kresna Pandaya, mbah begawan Surata menika. Kakang Durna kok ngawur kan. Menika mesti badhe murungaken perang ageng Bratayuda. Menika marambah makaping-kaping sampun wong salwangsul wonten Praja Negari Ngastina kepengin mateni Pandhawa. Cobi, paduka anak Prabu Jakapitana emut apa mboten? Nggih. Kula kemutan nalika negari Ngastina nampi rawipun pendhita ing awu-awu langit. Inggih mriku pun begawan Kresna Pandaya ingkang sagah mejahi dumateng. Inggih mriku Kakang Semar Badranaya kaliyan Nata Ndrawatipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna nalika semanten gagah pigar tatanantu karya. Lah nggih. Ah, malah nalika semanten negari Ngastina nampi daya. Inggih menika pun anakipun Janaka kalian anakipun Werkudara ingkang namipun Wisanggeni kalian ingkang namipun Sulis menika. Pramila kula nuwun sewu. Nek Semar arep dikon lungguh ning negara Ngastina niku sami kemawon paduka anak Prabu Jakapitana menika ngibaratipun kutuk marani sunduk. Kosik Kakang Durna. Pripun desune? Kalau sampeyan iso ngarani nek to anak Prabu Jakapitana kaya ta dene tetembungan kutuk marani sunduk. Lah nggih. Dasar sampeyan apa? Lan jalarane apa? Sebabe apa teko sampeyan ngendika sing kaya mangkono? Cobi ta. Anak Prabu Jakapitana menika mungsuhipun anak Prabu Puntadewa kaliyan para kadang Pandhawa. Pandhawa menika dados mungsuhipun para Sata Kurawa. Tumrap para Sata Kurawa menika lho Dewate. Pandhawa kuwi kliliping para Sata Kurawa klilipe anak Prabu Jakapitana. Jernyatane pendak-pendak anake pasewakan. Babakan kepengin gawe srana patine Pandhawa mesti landhesaning pangandikane anak Prabu Jakapitana. Panjenengane ora jenjem, panjenengane ora tentrem. Tuwin panjenengane anak Prabu Jakapitana ora ayem lungguh ning Praja Negara Ngastina lamun ta Pandhawa isih urip. Ngono nggih. Terus angkut paute karo Semar apa? Hubungane karo Le Kurawa arep mboyong Semar teng Praja Negara Ngastina niku napa? Sambung rapete napa?
Wong niki mengke niku para sata Kurawa niku mboten kok ajeng nyambat Pandhawa. Para sata Kurawa niku mboten badhe iya kuwi ora-orane nek engko Kurawa njaluk tulung karo Pandhawa. Sing dijaluki kaya to ngendikane anak Prabu Jaka Pitana, sing dijaluki tulung kuwi sepisan Kakang Semar, sing ping pindhone anak Prabu Baladewa. Kinarya Srana maringake ngambil wujuding Kyai Nenggala kinarya nambarenganing Praja Negara Ngastina. Dipate, kula Kakang. Sampeyan niku pun kula kandhani kaya ngeyel. Niki mengke niku mboten wurunga. Wong nuwun sewu lho nggih, nuwun sewu lho anak Prabu. Bawa turu katiparan. Mboten kateges kula lancang, mboten kateges kula nyemoni dhumateng patung anak Prabu Jaka Pitana. Kula gi pikantuk wangsit ingkang sami kalan mawa ingkang dipun tampi dening anak Prabu Jaka Pitana. Kula gi nampi pangandikanipun para Jawata bilih Semar kedamapan wonten Praja Negari Ngastina kaliyan Nenggala kedamapan wonten Praja Negari Enggacahya. Menika ugi ingkang bapa tampi saking ngendikanipun Iwang Biku lan Bathara. Sapa ya kaya? Sampeyan iki piye ana nampa wangsit kok ora kenal karo dewane lho Nana. Jernyatanipun namung dumeling wonten ing talingan, dumeling tanpa wujud kok Dewate. Oh, ngaten. Rikala semanten dewa paring dawuh kaliyan ingkang Bapa Ingsun Kalima. Begawan Durna. Kae atine Nalendra kita. Ya ratu Gusti kita. Kengaran Prabu Duryudana kae wektu dina sak mengko nedeng peteng penggalih. Jernyatane merga gagas marang kanane Sangya para kawedasa ing Praja Negara sing teng Taman Pagebuk. Ingkang rikala semana nampa bebendu, nampa welaking dewa. Ning rikala semanten mboten kok dewa paring dawuh. Durna, negara Ngastina bakal tentrem yen to tinunggon Semar. Menika mboten. Nanging dewa paring dawuh menawi Semar menika dipun pidana. Dipun pidana kanthi patrap paukuman wonten Praja Negari Ngastina. Senes pidana urip, senes kok dipun penjara 15 tahun, 20 tahun, gedene 50 tahun, gedene seumur hidup menika mboten. Nanging Semar menika kedadipun pidana pati. Srana Semar dipun beleh. Tumuli mestakanipun Semar menika dipun banyu keras. Tumuli dipun pajang wonten ing alun-alun negari Ngastina. Menika dawuhipun para dewa. Tur melih nuwun sewu, kirang anggen kula matur. Dewa ugi paring dawuh, Durna. Yen to Semar mengko wis dibeleh, ndase Semar ya mestakane Semar wis dipajang ning alun-alun negara Ngastina. Ping pindhone daginge Semar supayane dimasak, sartane didom ngersane para kawula. Jernyatane mengkene, Semar kuwi akeh ingkang mestani, pusaka sing bisa kandha, jimat sing bisa ngucap. Semar kuwi menungsa ingkang katitisan dewa. Ayo. Arep ngendika apa sampeyan? Niki ngendikaning dewa lho, Depate. Iya kok. Sasar susur kaya ngono. Nuwun sewu wong ming ngimpi kok. Jeneng ngimpi niku nek wis tangi ya bakal lali. Oh, ngaten. Menawi Semar sampun dipun beleh, dagingipun mereka dipun masak, tumuli dipun maem, dipun dahar, dipun tedha dening sedaya kemawon. Kawula wonten Praja Negari Ngastina. Utaminipun paduka anak Prabu Jaka Pitana. Lajeng ingkang angka kalih babagan anggen paduka anak Prabu Jaka Pitana badhe nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala menika. Oh, samangke kula aturi masrahaken kemawon. Dumateng menika Begawan Durna madine Ngastina menika. Bawa Durna nggih. Kula sakmangke ingkang sakmangke sagah mboyong Kyai Nenggala kaboyong wonten Praja Negari Ngastina. Sik Kakang Durna engko sik. Pripun desune? Kula kok kayake ora sarujuk karo ngendikane sampeyan kok kayake kaya ora tenanan. Lho, kaya ndi? Sampeyan iso ngono iki iso mbuktekke dewa sapa, pukulun sapa kayangane ngendi kedahipun ngaten. Engko kek sing paring dawuh karo sampeyan kuwi Betari Durga. Dudu Depate dudu. Wong sing ngendikane iku suarane gedhe kok. Suarane gedhe. Kaya wong telepon nika. Oh, ngaten nggih. Kaya kula nek telepon sing bedhug nika. Oh, ngaten nggih. Ora mungkin nek Betari Durga mboten mungkin. Oh, nggih. Mriku kula aturi menggalih, Ger. Kula aturi menggalih. Babakan kados pundi anggenipun badhe mejahi dhumateng pun Semar Badranaya. Sikra-sikra yen permana ganca. Sikra ngraget nawang sesangga.
sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompake ing wadya kodha kagere-gere Kakang Prabu karo majeng anggenipun lenggah saja badhe wonten atur pangandikan. Yayi Prabu nuwun mangke. Kakang Dipati karo ning ngawungga Katiparet. Kula kinten sareng kula midhanget pangandikanipun Bapa Durna kaliyan ngendikanipun Paman Sengkuni menika kula kinten kok sareng kula petung sareng kula rasa. Menika namung boten tebih kalan aturipun bayi. Wong jenengatanipun nuwun sewu. Srana wong golek katentreman menika lho Yayi. Menika mboten metang, mbuh menika sedulur, mbuh menika wong liyandrayan. Teges Giri Lusi jalma tan kena kinira ceryatanipun sampun cetha dawuhipun anak paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Bilih nampi sasmita sangsanipun para Jawata. Bilih negari ngesna saged tentrem malih mala temah jati temah mulya menawi tinunggon Kakang Semar Badranaya. Kaliyan tinunggon pusaka Kyai Nenggala kagunganipun Kakang Prabu Baladewa. Nggih. Nanging nuwun sewu. Kula badhe nyuwun mriksa. Miturat Kakang Prabu Karna pangandikanipun bubuturing kados mekaten mriku. Kinten-kinten mahanani menapa mboten dumateng wonten praja negari Gajahaya. Mboten. Kula kinten miturut pangraosipun nata ing ngawangga. Jenyatanipun nuwun sewu. Boten kateges kula menika badhe umuk, kula menika mangertosi dumateng legetanipun pendhita ing Sukalima menika kula ngertos. Kula menika priksa, kula menika sampun mangertosi, kula menika pun dong. Yen to sejatine pendhita ing Sukalima menika namung badhe kepengin njlomprongaken paduka Yayi Prabu Duryudana. Menika jatosipun namung kepengin mblithuk ngendikanipun Bapak Durna menika tansah ngelincipi carang papak icuk-icuk kono icuk-icuk kene adu kono adu kene pramila tinimbang mung lenggah teng negara Ngastina mung ngecapah kok ki ngomong nanging ora ketok nyatane Yayi samangke kula aturi nyawang kridanipun Senopati negari Ngastina nerpati karna basusane ngawangga kula samangke saged boyong Kakang Semar Badrana ya. Rompok marwa sing sang katriku mulung mangrompak ing wadya karata kura karta kura rek kakire jagat pangestu Bapak Durna. Nun. Kula sawang saking paningalipun netranipun Kakang Prabu Karna. Saja piyambakipun duka. Duka nggih kajenge. Wah, nuwun sewu.
Nuwun sewu lho nggih anak Prabu. Bapak Durung Kadiparan. Menawi paduka ningali dumateng gelagat paningalipun anak Prabu Karna Basus ing awangga menika. Kula kinten kok kaya le ora tenanan. Kula kinten kok kaya le ora tenanan le nyambut gawe. Le ngabdi wonten ngersa paduka anak Prabu Jaka Pitana menika kaya-kaya ora lahir batin. Mboten lahir batos dasaripun menapa? Capita. Apa ana wong temandang gawe? Apa ana wong temandang karya karo muring-muring menika? Menika teges boten lahir batin kalian paduka anak Prabu Jaka Pitana. Mboten mandes dumugi batos anggenipun anak Prabu Karna menika matur wonten ngersanipun paduka anak Prabu Jaka Pitana. Merga menawi dipun logika kanthi nalar pikir ingkang ganep. Tiyang ingkang lahir batin menika menawi temandang karya, menawi nyambut damel mesti dipun tindakaken dipun lampahi kanthi lereming pikir aringing napas. Bapak Durung mekaten. Iya. Kaya kula nalika kula ngutus kananipun Bratasena. Bratasena golekna upadinen wujude kayu gong susuing angin. Kayu gong susuing angin menika tembung. Menika sanepa, menika tembung sanepan. Senes kok selepan menika mboten. Menika sanepan. Kayu menika teges kajeng, kajeng menika teges karep. Nggih. Gong menika gedhe. Ning nggih enten gong sing cilik niku nggih enten. Gong niku gedhe. Susuing angin menika dalan mlebu metune angin. Silit. Senes. Sampeyan iki kaya neka-neka lho Dipate. Oh, iki pasewakan ora kok neka-neka ora. Wong dalan mlebu metu angin ngene sak ngertos kula nggih niku kok irung. Oh, alah. Sampeyan kok pikirane werna-werna lho. Nggih, nggih, nggih ngapunten wong. Wong sing ngrungokke niku mesti pikirane ngembyang-mbyang. Susuing angin menika dalan mlebu metune angin ambekan inggih menika pun grana utawi bolongan irung kiwa tengen menika. Nggih. Senes kok niku mboten. Kakang Durna nggih. Teges menawi nggadahi karep ingkang gedhe menika kedah dipun dasari kanthi melenging cipta meneping pancandriya tuwin kedah dipun kanteni aringing napas. Mekaten. Nggih. Nanging nuwun sewu lho nggih. Nadanten semanten ingkang Bapa matur kados matur kesanipun anak Prabu Jaka Pitana. Kula aturi ngatosaken kedados aturipun ingkang Bapa. Sampun ngantos paduka anak Prabu Jaka Pitana menika nggadahi pikajengan ingkang ageng dumateng menapa ingkang sampun dipun tindakaken dening anak Prabu Karna. Piyambakipun bilih saguh nggahayaken Kakang Semar Badranaya tumuju wonten Praja Negari Ngastina. Nanging semanten mekaten sampun ngantos paduka anak Prabu Jaka Pitana menika banget anggenipun jagake dumateng menapa ingkang sampun dipun tindakaken dening anak Prabu Karna. Tegesipun wasing rembak aturipun ingkang Bapa menika sampun ngantos paduka anak Prabu Jaka Pitana menika gumantung utawi sanget jagaaken dumateng kawontenipun menungsa. Jernyatanipun ayang-ayang paduka piyambak menika badhe nilar dumateng paduka anak Prabu Jaka Pitana nalikanipun paduka anak Prabu Jaka Pitana mapan wonten ing papan ingkang peteng ingkang boten wonten srengenge. Mekaten Bapak Durna. Nggih. Lajeng prayoganipun ingkang putra pun Jaka Pitana Kadiparan. Anggen kula nyumurupi kawontenan Praja Negari Ngastina ingkang kados mekaten mriku. Oh, nuwun sewu. Kula aturi masrahaken sedaya menika wonten ngersanipun Gusti ing Arya Loka. Jernyatanipun mobah sing kawontenanipun para titah abangi jering kawontenan Praja Negari Ngastina menika namung Gusti ingkang gadhahi wewenang. Namung Gusti ingkang saged maraba lan nyipta dumateng kawontenan Praja Negari Ngastina. Menawi menungsa menika sagedipun namung budidaya tuwin ngudi. Murih samangke saged tentrem kawontenan wonten Praja Negari Ngastina nggih. Mekaten Bapak Durna. Nggih. Menapa sakintenipun wonten dawuh saking Paman Pati Arisenggundi. Nggih, nuwun sewu. Paman Pati Arisenggundi Kadiparan. Sareng kula pitung Kakang Durna ling ngendika kaya dakik-dakik kaya ngono kuwi janjane ya mung ora ana nyatane. Mboten wonten nyatanipun liripun kados pundi? Kakang Durna ki maido anak Prabu Karna. Merga le temandang ki sajak ora lahir batin, le temandang karo nesa-nesu. Le temandang karo kemrungsung kuwi wis dipaido karo Kakang Durna.
Mekaten inggih. Nanging Cobita, napa sekintenipun Kakang Durna menika ngaca dumateng diri pribadinipun piyambak. Kakang Durna ki maido anak Prabu Karna Basusena ning mbok kula aturi nyawang nggih. Kula aturi nyawang. Lenggahe Begawan Durna teng Praja Negara Ngastina niku napa sekintenipun migunani nek wong isane mung ngomong ngibarat tetembungan jarkoni isa ujar ora isa nglakoni napa sekintenipun menika wonten ginanipun wonten Praja Negari Ngastina nggih. Aturi nyawang. Kakang Durna mbasan kula sindir kaya ngaten niku terus klepat. Klepat mawon lim melayu pencilaan ngantos nembrung karta marma. Piye le rapopo to le? Mboten napa-napa man. Jabi, napa kaya ngaten niku? Wong tuwa ki nek le temandang ki nek ora ditendyang rumangsa kula Pak. Paman Arya Sengkudinggi. Nggih. Sampeyan mriku kenging napa? Kula kok seneng banget karo Kakang Durna. Ngerti wong kendandapan niku remen ke remen. Nanging sampun kados ngaten. Arek sampean nggih kumujeng to? Nggih. Lha Kakang Durna le mlayu niku wae niku. Jare mlotrak niku. Sampun. Kula kinten boten badhe rampung. Rembugipun namung menawi namung dipun damel gumujeng. Nggih. Kepareng paduka anak Prabu Jaka Pitana Kadipalan. Paman Arya. Wonten dawuh.
kula trimiparaken pasewakan kaya-kaya wis purna jecipan pasewakan wonten madyaning negari Ngastina dinten sak menika. Kawula nun inggih kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Ing atos-atos sampun kantos kados dinilari alit. Inggih. Kula sawang Kakang Prabu Karna Basisra ketatipun teliti den ketatipun rumaja tintahipun anggenipun badhe boyong dumateng pun Kakang Semar Badranaya. Mekaten anak Prabu. Iya. Pringaten kula badhe mbidalaken sangyaning para sata Kurawa. Paman Padari Senggundi. Ing atos-atos sampun kados lari alit Paman Padari Suman. Purna gati ning pananggilan Arsa Sang Rata Kundurang ngedaton saking dampar jana kinapit gambaran gading kadheraken sangyaning para banjadi manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang samya ngambil pacaring Prabon. Kawula saking Mandura tindaknya Sang Sri Naranata tansah sesanti Sang Nata Prabu Jaka Pitana wau.